Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana ila thariqatil ulama'il asfiya. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa rasulil murtadha sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil anbiya wa ala alihi wa sahbihi alladhina bihi muttaba'al awliya. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Kifayatul Azkiya halaman 749. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ammama lan anapun utawi ilmu yu'addu kang den etung apa sima fadilatan ing keutamaan la faridatan ora kafardonan iku fata'ammuku mongko jeroaken fidaqo ikil hisabi ing dalem lembut-lembute ilmu etung wahaqo iki tibbi lan pira-pira hakikate ilmu dokter wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono daqo ikil hisab mimma bayane saking barang yustaghna kang den semugiaken apa anhumma walakinnahu lan tetapine mah iku yufidu awe faedah apa sema ziyadata quwwatin ing tambahe kuat fil qadri ing dalem kira-kirane al muhtaji kang den butuhaken apa ilaihi qadar. Riyen dipun terangaken bilih ilmu niku dibagi dados kalih, wonten ilmu sing terpuji kalih wonten ilmu sing boten terpuji. Ilmu terpuji niki dibagi dados kalih, setunggal wonten sing hukume fardu kifayah, wonten sing hukume fadilah keutamaan. Di antarane contone ilmu sing terpuji sing hukume fardu kifayah niku ilmu-ilmu yang dibutuhkan untuk tegaknya urusan dunia. Semisal ilmu kedokteran, ilmu matematika dan lain sebagainya. Niku termasuk ilmu-ilmu sing
hukume mempelajari sedaya niku hukume fardu kifayah. Lah ilmu sing terpuji sing nomor kalih niku yakni hukume fadilah. Ya, merupakan keutamaan, akan tetapi hukumnya tidak wajib untuk mempelajarinya. Niku kados napa? Yakni memperdalam ilmu hisab dan ilmu kedokteran ataupun ilmu-ilmu yang lain. Ya, pun belajar ilmu hisab, pun belajar ilmu kedokteran, akan tetapi lebih diperdalami lagi. Ya, ibarat sekolah niku sekolah malih. Nek maune umpamane sekolah dokter umum, jurusan umum, lah niki mendhet sing spesialis, lebih diperdalam lagi. Lah memperdalam ilmu-ilmu yang seperti ini ku, lah niki hukumnya termasuk fadilah. Yang tujuannya adalah untuk menambah kekuatan untuk memenuhi kebutuhan orang banyak. Di mergo biasane atas ilmu kedokteran itu juga membutuhkan sing namine spesialis. Nggih. Nah, spesialis ini kan macam-macam. Nah, niku hukume fadilah. Wa amal madmumu lan anapun utawi kang dicela minhu saking mah iku fa ilmu sihri mongko ilmu sihir watal samati lan tulisan azimat wa ilmu sya'badzati lan ilmu sulap watal bisati lan ilmu kanggo ngapusi. Sing nomor kali ilmu yang termasuk golongan daripada ilmu yang tidak terpuji, ilmu yang tercela. Niki kados ilmu sihir, ini belajar ilmu santet, ilmu teluh, ilmu guna-guna, ilmu pengasihan. Nah niki golongan ilmu sihir niku. Ilmu sihir, ilmu santet niku termasuk ilmu yang tercela. Mempelajari ilmu itu hukumnya haram, nggak boleh. Ilmu sulap, ilmu gendam, ilmu hipnotis ngoten niku, nah itu enggak boleh juga. Yang apabila ilmu itu diamalkan atau dilakukan secara otomatis akan merugikan orang lain. Makanya mempelajari ilmu itu hukumnya haram. Lah ilmu sihir ini termasuk bagian daripada ilmu yang tercela. Wa amal mubahulan anapun utawi kang diwenangaken minhu saking ma iku fa ilmu mongko ilmu bil asyari kelawan pira-pira syair allati la sahfa kang ora ana apes iku maujud fiha ing dalem asyar wa tawarikhil akhbari lan pira-pira tarikh hadis wa malan barangnya jeri kang lumaku apa sema majrahu ing nggon lumakune ma. Sedangkan mempelajari ilmu yang diperbolehkan hukumnya mubah, boleh dipelajari, boleh juga tidak. Jadi semisal mempelajari ilmu yang berkaitan dengan syair. Nek teng pondok niku ilmune jenenge ilmu arut, ilmu syair. Ilmu untuk panduan menyusun syair Arab. Niku jenenge ilmu arut. Ya wonten bahar-bahare. Ya bahar tawil, bahar madid, bahar basit, bahar wafir, bahar kamil, bahar hazaj, bahar rojas, bahar romal, bahar sari, bahar munsarih, bahar khafif, bahar mudhari, bahar muktadab, bahar mujtaf, bahar mutaqarrib, bahar mutadarik. Niki bahar-bahar sing
biasane dipun bahas wonten ilmu arad, ilmu panduan untuk menyusun syair Arab. Syair Arab niku wonten panduane. Nah, itu diperbolehkan. Belajar ilmu yang berkaitan dengan syair Arab itu boleh, hukumnya mubah. Atau mempelajari watawarikhil akhbar, mempelajari tarikh hadis, sejarah hadis yang berkaitan dengan hadis juga mubah. Amal ulumu lan anapun utawi pira-pira ilmu asyariyatu kang bangsa syariat, wahya utawi ulum iku maksudu kang den sejo bil bayani kelawan keterangan, iku faya mongko utawi ulum iku mahmudatun kang den puji kulluha ya sakabehane ulum. Apa kulluha sakabehane ulum? Ilmu syariat nggih maksude sing dipun bahas wonten kitab niku yakni ilmu yang terpuji. Ilmu syariat, ilmu yang terpuji. Walakin qad yaltabisu, lan tetapine kadang serupa biha kelawan syariah apa ma barang. Ya dzunnu kang nyono sapa mang annaha ing satune ma iku syar'iyatun syar'i. Wa takunu lan ana apa simma iku madzmumatan den cela. Terkadang ada ilmu itu yang hampir serupa dengan ilmu syariat, padahal sebenarnya ilmu itu adalah ilmu yang tercela, bukan ilmu syariat. La fatang qasimu mongko kebagi apa ulum ilal mahmudati marang kang dipuji wal madmumati lan kang dicela. Makanya ilmu syariat, ilmu syariah itu terbagi menjadi dua, wonten sing terpuji, wonten sing tercela, al mahmuda wal madmuma. Amal mahmudatu lan anapun utawi kang dipuji iku falaha mongko iku tetep kedhe mahmuda usulun utawi pira-pira asal, wa furu'un lan pira-pira cabang, wa muqaddimatun lan pira-pira muqaddimah, wa mutammimatun lan pira-pira pungkasan. Ilmu syariat yang terpuji itu dibagi menjadi 4. 1 ilmu usul, 2 ilmu furu', 3 ilmu muqaddimat pembukaan, wa mutammimatun yang keempat adalah ilmu mutammimat, ilmu penyempurnaan. Wahya utai mahmudah iku arba'atu adrubin papat pira-pira werna. Terus dibagi lagi menjadi 4 macam. Ad-darbu tawi werna al-awwalu kang pertama iku al usulu pira-pira usul. Ilmu usul, ilmu asal. Wa ya utai usul iku arba'atun ana 4. Ilmu usul ini ada 4. Rupane kitabullahi Al-Quran atau kitab Allah Azza wa Jalla. Nomor setunggal yakni Al-Quran sebagai ilmu usul yang pertama, sumber asal yang pertama itu adalah bersumber dari Al-Quran. Wa sunnatu rasulihi lan sunnai utusane Allah alaihi salam sing nomor kali itu adalah hadis. Nomor 3 wa ijma'ul ummati lan sepakate pira-pira imam, ijma' kesepakatan para ulama. Wa atharus sahabati lan dawe sahabat. Nggih kali dawe sahabat. Nek khobar niku dawe Kanjeng Nabi, nek athar niku dawune sahabat. Wal ijma'u tawi ijma' iku aslon asal min haitsu innahu saking
arah setuhune ijma iku ya dulu nuaduhaken apa si ijma ala sunnati ing ngatasi hadis. Fahuwa mongko utawi ijma iku aslun asal fid darajati ing dalam derajat ats-tsalitsati kang kaping 3. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono aslun fid darajah al atharu utawi dawe sahabat. Fa innahu krana setune athar aidon halim male iku ya dulu nuduhaken apa se athar ala sunnati ing atasi hadis. Li anna sahabata krana setune sahabat radhiyallahu anhum iku qad syahadu teman-teman padha pirsa sapa se sahabat al wahya ing wahyu wa tanzilalan temurune. Wa adrakulan padha nemu sapa sahabat biqara inil ahwali kelawan pira-pira korenae pira-pira tingkah ma ing barang ghaba kang ilang an ghairihim saking liyane sahabat apa bayanuhu keterangane ma. Pun ijma kale dawuhe sahabat, kesepakatan para ulama kale dawuhe sahabat ini merupakan asal yang keduanya ini menunjukkan pada sunnah ataupun hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tadi ijma ini merupakan ilmu asal yang nomor 3. Begitu pula dawuhe sahabat niki juga merupakan asal. Nggih merga napa? Nggih merga para sahabat niku tiyang sing sami nyekseni wahyu uga temurune wahyu. Nggih merga Kanjeng Nabi niku setiap kali angsal wahyu sangka Allah sing diparingaken malaikat Jibril itu selalu disaksikan oleh para sahabat. Sahabat melihat dan di saat itu pula niku biasanya langsung disampaikan kali Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya sahabat-sahabat itu selalu menyaksikan turunnya wahyu ya, dan menyaksikan wahyu. Ya, makanya dawuhe sahabat niki termasuk asal daripada sumber. Yang pertama Al-Quran, nomor kali hadis, nomor 3 kesepakatan ulama, ijma, nomor sekawan yakni dawuhe sahabat. Warubama latuh itu terkadang orang ngelimputi ikwal ibaratu piro-piro ibarat bima kelawan barang udrika kang ditemu apa mabil koro ini kelan piro-piro korena. Famin hadzal wajhi mongko iku setengah saking ikilah wajah ra'yul ulama utai pendapate para ulama al iqtida'u kang dinut sapa bihim ulama wa tamassuku lan tetanggenan bi atharihim kelawan dawe ulama wa dzalika utai mengkono-mengkono iktida iku bisartin kelawan syarat maksus kang den khususaken ala wajine ngatasi wajah maksusen kang khusus indaman ing dalem mungge wong yaro kang weruh sapa manhu ing syarat wala yalikulan ora patut ora pantes apa bayanuhu nerangaken syarat biadzal fani kelawan ikilafan. Maksudnya termasuk juga dianggap ilmu asal itu adalah pendapatnya para ulama yang pantas untuk diikuti dan dijadikan sebagai pegangan. Nah niku kenek digawe dasar sebagai dasar hukum niku yakni perkataan para ulama, tapi ulama yang patut untuk diikuti dan pendapatnya perkataannya itu bisa dibuat untuk pegangan. Oke, makanya terkadang masalah hukum niku, nah ini berdasarkan pendapatnya ulama ini, madhab ini lah, ngonten niku biasa nih. Lah itu pun semua itu harus diurut mulai dari atas asal niku.
Kalau hukum itu dalilnya ada di dalam Al-Quran, ya cari di Al-Quran dulu. Kalau di Al-Quran tidak ada, turun ke hadis. Hadis mboten wonten, cari yang ijma. Ijma mboten wonten, ya golek ana nang kias. Nah ngonten. Nah niku carane ngurut dalil. Dadi mboten ujuk-ujuk langsung goleki dawuhe para ulama langsung aja. Jadi yang diutamakan dulu itu adalah Al-Quran. Teng Al-Quran itu pun jelas, ya wis cukup. Kepingin semerap maneh apa nang hadis ya digoleki. Ternyata teng hadis wonten, ya berarti tambah kuat. Karena sumber hukumnya itu lebih banyak. Di Al-Quran ada, di hadis ada. Digoleki maneh nang ijma, ternyata juga ada. Artinya hukumnya itu lebih kuat lagi. Nah niku carane. Ad-darbu tai werna asani kang kaping pindho ikal furu'u pira-pira cabang. Wa utawi furu' iku barang fuhima kang difaham apa ma. Min hadil usuli saking ikilah pira-pira asal. La bimujabi al-fadhiha ora kelawan pira-pira lafate usul. Bal bima'anin balik kelawan pira-pira makna. Tunabihu kang ngilingaken laha marang ma'an opal uqulu pira-pira akal. Fatasa'a mongko nuli dadi jembar bisa babia kelan sebabe ma'an opal fahmu kefahaman. Hatta fuima sehingga difaham minal lafdi saking lafat al malfudhi kang den lafataken apa bihi al apa ghairu liyani lafat. Kama fuhima kaya oleh difaham min qaulihi saking dawuhe Kanjeng Nabi alaihi salam rupane layak qadil qadi wa ghadban. Layak qadi ora kena mutusi sopal qadi hakim. Wa huwa hale utawi qadi iku ghadbanu bendu. Apa anau satune qadi iku layak qadi ora kena mutusi sapa qadi. Idza kana nalikane ana sapa qadi iku hakinan wong kang ngempetahi au jai'an utawa lesu au muta'alliman utawa tampa lara bimaradin sebab lara. Pun sing nomor kalih niki furu'. Ilmu sing terpuji sing nomor kalih niku furu' nek wau asal. Asal niku poke, lah sakniki cabange. Lah sing diarani furu' niku napa? Wa ma fuhima min hadil usul. Jadi perkara yang difaham dari asal. Perkara yang difaham dari asal itu la bimujabi al-fadhiha, bukan makna keadaan lafadznya. Bukan mengambil dari lafadznya itu, teksnya itu mboten. Tapi bal bima'an itu nabiullah al-uqul. Akan tetapi makna lain yang mengingatkan dari asal. Tadi difahami dari lafadznya itu. Maham sangka lafate niku ya iku tok. Tapi di balik itu sebenarnya ada makna yang terkandung, makna yang lain yang juga difahami dari lafaz tersebut. Niku jenenge furu'. Contoh, Kanjeng Nabi niku dawuh la yaqdil qadi wa huwa ghadban. Tidaklah seorang hakim memberikan putusan hukum ketika ia sedang dalam keadaan marah. Hakim niku mboten asal memberikan keputusan di saat dia marah itu ndak boleh. Mergo wong muring-muring niku kan terkadang akal sehatnya tidak stabil. Tidak terkontrol, terkesan terburu-buru, ceroboh. Jadi akhirnya bisa jadi yang diputus ini akan menjadi korban. Sakjane gak salah karena oleh mutusi dalam keadaan marah sehingga salah sasaran. Sing bener malah jadi korban dari keputusan hakim yang marah. Tadi hakim itu ketika marah tidak boleh memberikan keputusan. Lah ini
ada kiasnya juga, disamakan juga dengan marah. Apa? Idza kana hakinan. Hakim itu juga tidak boleh memberikan keputusan ketika hakim itu dalam keadaan ngempet kudu ngengek, ngempet kudu pipis. Ono hakim kudu ngengek, kebelet. Utawa kebelet pipis. Ya napa? Lak mboten konsentrasi ambek ngumpete niki. Nggih. Ini juga enggak boleh. Aujaian atau dalam keadaan lapar. Juga enggak boleh hakim itu memberikan keputusan hukum itu dalam kondisi yang lapar. Au muta'alliman bimaradin atau ketika dalam keadaan sakit. Nggih, ada yang dikeluhkan, sirahe umpamane ngawelu umpamane. Wetenge umpamane sawenep. Pokoknya ada yang dirasakan sakit. Dalam kondisi-kondisi yang seperti itu hakim tidak boleh memberikan keputusan. Lah, pengertian ini juga diambil dari lafadznya layak kadil qadi wa ghadban. Nah niku jenenge paling dadi kias. Itu artinya furu'. Dawu layak til qadi wa ghadban iki jenenge asal. Pengertian annahu layak di idza kana hakinan au jai'an au muta'alliman bimaradin iki jenenge furu' cabang. Pemahaman ini juga diambil dari pengertian layak til qadi wa ghadban. Jadi hakim itu tidak boleh memberikan keputusan hukum dikala marah saja, tidak, tapi dikala dia lapar atau ketika sakit juga enggak boleh. Wa hadza utawi iki furu' iku ala darbaini tetep ing ngatasi rong werna. Lah ilmu furu', ilmu cabang ini dibagi menjadi dua lagi. Ahaduma utawi salah sijine darbain iku ya ta'allaku gumantung apa se ahad bimasalihid dunya kelawan pira-pira kebagusan dunya. Wa yahwilan mengko hi ing ahad apa kutubul fiqhi pira-pira kitab fikih. Wal mutakaffilu lan nanggung bi kelawan ahad sopal fuqaha pira-pira ahli fikih wa hum utai fuqaha iku ulama dunya pira-pira ulama dunya. Bon ilmu furu' ilmu cabang ini dibagi menjadi dua. Yang pertama ya ta'allaku bimasalihid dunya, berhubungan dengan kemaslahatan dunia. Ilmu-ilmu yang berhubungan dengan kemaslahatan dunia. Terus juga memuat kitab-kitab fikih dan ulama-ulama fikih yang menanggung atas ilmu tersebut. Makanya ulama-ulama fikih ini dianggap ulama dunya karena mereka itu mempunyai peran yang bisa memberikan manfaat atau kemaslahatan napa hajat orang banyak ketika di dunia. Sing nomor kali wasani utawi kang pindho iku ma barang ya ta'allaku kang gumantung apa ma bimasalihil akhirati kelawan pira-pira kebagusane akhirat. Ilmu furu' ilmu cabang ini yang kedua niki ilmu yang berkaitan dengan kemaslahatan akhirat. Ada yang berkaitan dengan kemaslahatan dunia, ada yang berkaitan dengan kemaslahatan akhirat. Ya kaya sing berkaitan dengan kemaslahatan dunia ya ilmu fikih niku. Wa huwa utawi tsani iku ilmu ahwalil qalbi, ngerteni pira-pira tingkae ati. Yang kedua ini diantaranya adalah ilmu untuk mengetahui keadaan hati, ilmu tasawuf wa akhlaqi lan akhlake qalb. Bisa mengetahui keadaannya hati, akhlaknya hati, al-mahmudati kang pinuji wal madmum matilan kang dicela. Kita dengan belajar ilmu tasawuf, ngaji tasawuf, akhirnya kita paham akhlak yang terpuji dan akhlak yang tercela. Jadi mboten mung ngerteni urusan ibadah lahiriah tok mboten. Tapi perlu juga kita mempelajari
ilmu yang berkaitan dengan keadaannya hati. Paling ngerti akhlak yang terpuji dan akhlak yang tercela. Wa malan barang wa kang utahe ma iku mardiyun den ridani indallahi taala ing dalem ngersane Gusti Allah taala. Akhirnya kita juga mengetahui perkara yang diridhoi oleh Allah. Apa ae perkara sing diridani karo Gusti Allah iku. Wa malan barang wa kang utahe ma iku makruhun disengiti. Dan kita juga tahu apa saja perkara yang dibenci oleh Allah. Niki nek ngaji tasawuf mboten ngerti apa-apa yang menjadikan Allah itu ridho dan apa-apa yang menjadikan Allah itu benci. Makanya perlu ngaji tasawuf ben ngerti sedaya kala wau. Wa wa tawithani iku alladzi barang yahwi kang mengkohi ing alladzi apa satru separuh al akhiru kang akhir min hadzal kitabi saking ikilah kitab. Akni negesi sapa ingsun jumlata kitab Ihya'i Ulumiddin ing gemblengane kitab Ihya Ulumuddin. Wa min hulan iku tetep setengah saking tsani al ilmu utawi ilmu to ngerteni bima ing barang yatarassahu kang dadi tumancep apa ma minal qalbi saking ati alal jawarihi ing ngatasi pira-pira anggota. Fi ibadatiha ing dalam pira-pira ibadai jawarih wa adatiha lan kebiasaane jawarih. Wa wa tawi ilmu ikalladzi barang yahwi kang mengkohi ing alladzi apa syatru separo al awwalu kang awal min hadzal kitab saking ikilah kitab. Pun wa darbu tawi werna as-salisu kang kaping 3 ikal muqaddimatu muqaddimat. Pun ilmu yang terpuji yang nomor 3 niku yakni ilmu muqaddimat. Ilmu muqaddimat niku ilmu alat. Nek teng pondok pesantren niku muqaddimat niki termasuk ilmu alat. Wa ya utai muqaddimat iku alati perkara tajri kang lumaku apa alati. Minhu saking dzarbus salis majrul alati. Ing dalem nggon lumakune pira-pira alat ka ilmi lughati kaya ilmu bahasa. Seperti contoh ilmu alat niku kados ilmu bahasa Arab yang berkaitan dengan bahasa Arab. Wan nahwi ilmu nahwu niku juga ilmu alat. Fa innahuma krana satune lughat lan nahwu nggih ilmu bahasa dan ilmu nahwu iku alatun alat li ilmi kitabillahi taala kedue ngerteni kitabe Gusti Allah taala. Wa sunnati nabilan hadise Kanjeng Nabi utawa nabine Allah sallallahu alaihi wasallam. Mergo ilmu lughat, ilmu bahasa dan ilmu nahwu ini adalah alat untuk mengetahui, memahami Al-Qur'an kali al-hadis. Nek kula jenengan mboten paham bahasa Arab, mboten ngerti ilmu alat, maham Al-Qur'an iku ya angel. Maham hadise Kanjeng Nabi iku yo angel. Mergo napa? Al-Qur'an kali hadis niku bahasane nganggo bahasa Arab. Bahasa Arab itu ada sastranya. Makanya kalau memaham keduanya itu harus tahu ilmunya yang berkaitan dengan bahasa maupun nahwunya. Walaisat lan ora ana apa lughatu ilmu lughat wan nahwu lan ilmu nahwu iku minal ulumi tetep setengah saking pira-pira ilmu asyariyati kang bangsa syara fi anfusima ing dalem awak dhewene lughat lan nahwu. Nggih, ilmu bahasa, ilmu lughat kali ilmu nahwu ini bukan termasuk ilmu syariat, bukan ilmu syar'i. Nggih, asline dudu ilmu syar'i. Cuman walakin yalzamu lan tetapine wajib apal khaudu nyilem fima ing dalem lughat lan nahwu bisa babi syar'i lan sebab syara' idja'at idkrana ja'at tumeka apa hadhihi syari'atu ikhlas syariat iku bilughatil arabi kelawan bahasa Arab. Akan tetapi kita harus atau wajib mempelajari ilmu lughat, ilmu bahasa dan ilmu nahwu. Senajan ilmu bahasa kali ilmu nahwu niku dudu ilmu syar'i, akan tetapi kita wajib untuk mempelajari keduanya. Napa kok wajib? Ya mergo
syariat niki bilughatil Arab, ndamel bahasa Arab. Quran niku bahasa Arab, hadis niku bahasa Arab. Sumbere syariat niki ya nganggo bahasa Arab. Kanjeng Nabi niku wong Arab, bahasane Arab. Makanya kalau ingin memaham semuanya itu harus belajar bahasa Arab. Harus belajar ilmu alatnya. Nek wis duwe alat, menggali semuanya itu mudah. Nek gak duwe alat ya gak iso. Itu alasannya kenapa kita wajib untuk belajar ilmu bahasa Arab, ilmu alat. Karena itu alasannya, karena syariat itu adalah berbahasa Arab. Wa kullu syariatin lan utawi saben-saben syariat iku la tadharu ora pertelo apa kullu syari'a illa bilughatin, kejaba kelawan bahasa. Tidak menjadi setiap syariat itu tidak akan jelas kecuali menggunakan bahasa yang benar. Makanya fayasir mongko dadi apa ta'allumu tilkal lughati, ngaji mengkono-mengkono bahasa iku alatan alat. Makanya ngaji ilmu bahasa, ilmu nahwu dan lain sebagainya itu adalah alat untuk memahami syariat itu. Wa minal alati lan iku tetep setengah saking pira-pira alat ilmu kitabatil khati utawi ilmu nulis khat. Di antaranya ilmu alat itu ilmu menulis Arab. Makanya ilmu khat niku macamnya kata. Jenengan nek semerap bentuk-bentuk tulisan Arab itu kan bermacam-macam bentuknya. Mboten mung sekedar satu bentuk. Nah itu namanya ilmu kitabatil khat. Ilmu menulis bahasa Arab. Makanya wonten ilmu khat menulis niku khat kufi, khat naskhi, khat farisi, khat thuluthi, khat diwani, khat rik'ah. Niku macam-macam khat untuk menulis bahasa Arab. Niku wonten dhewe-dhewe bentuke tulisane khat niku. Ila anna dalika kejaba setune mengkono-mengkono ilmu kita batal khat iku laisa ora ana apa sedalik iku darurian bangsa daruri. Jadi ilmu menulis itu ilmu yang bukanlah ilmu yang daruri. Ilmu daruri ilmu yang bisa diketahui secara naluri tanpa penelitian, tanpa pengambilan dalil. Tapi benar-benar harus dipelajari. Nulis niku ya kudu belajar, mboten angger nulis. Dadi nulis Arab niku masih jenengan ningali Al-Qur'an niku lho. Quran cetakan satu dengan yang lain niku tulisannya ya gak podo-podo bentuke. Khatnya berbeda-beda. Nah niku khat itu butuh dipelajari juga. Bentuke khat kufi ku kaya apa, bentuke khat naskhi ku kaya apa, khat farisi, khat thulus, diwani, rik'ah niku kaya apa. Itu perlu dipelajari juga. Itu bukan ilmu yang doruri. Ilmu doruri niku ilmu sing yang bisa diketahui secara naluri. Gak kadek belajar iku iso tanpa penelitian, tanpa pengambilan dalil. Semisal ngenten. Kula wicanten ngenten, kula ngomong ngenten, geni ku panas. Jenengan akhirnya tahu oh geni ku panas. Panasnya geni itu tidak butuh diadakan penelitian. Jenengan gak butuh mbuktekno, nggih. Gak butuh dalil. Nek geni ku mesti panas. Arek cilik niku durung kejemok geni. Nek karo geni ku wis wedi. Senajan durung tahu
napa durung tahu kobong. Nah itu ilmu daruri. Kok baru napa tahu temen lah niku iya jane panas. Nek selama dereng nate kedemek panase geni niku je ilmu. Ya lah niku jenenge ilmu daruri. Nah ilmu nulis niku bukan termasuk ilmu daruri. Memang benar-benar harus dipelajari, bukan yang dihasilkan dengan naluri ini menungso. Isok dhewe niku mboten saged. Harus belajar. Kantun kedik id krana kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ummiyan, ora bisa nulis lan ora bisa maca. Karena Rasulullah sendiri itu adalah ummi. Ummi itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis. Lah hikmahe napa Kanjeng Nabi niku dikersakno Gusti Allah dadi ummi. Ya ben wong Arab niku mboten nyongno nek Kanjeng Nabi niku sing gawe Al-Qur'an. Ya, karena banyak tuduhan-tuduhan orang-orang Arab itu menganggap Al-Qur'an itu adalah buatan Nabi Muhammad sendiri. Nanti sok Kanjeng Nabi Muhammad gawe Al-Qur'an, Kanjeng Nabi gawe sok maca, gawe sok nulis. Lah mboten masuk akal. Kanjeng Nabi itu enggak pernah sekolah, enggak pernah mengaji. Gurune Kanjeng Nabi sinten? Makanya Kanjeng Nabi enggak bisa baca, enggak bisa tulis. Lho semunune karo wong musyrik Arab niku ditodo. Nggih nodo Kanjeng Nabi niku sing gawe Al-Qur'an. Ndi sok gawe sok maca, gawe sok nulis, sok ngarang Al-Qur'an iki lah mboten masuk akal. Walau tasawwara lan lamun tinemu apa istiqlalul hifdzi dhewene ngapalaken bijami ima kelawan sekabehane barang yusma'u kang dirunga apa ma lastagna mongko yakti semoge sapa wong anil kitabati saking nulis walakin nau angin tetapine ma iku sorot dadi apa ma iku bi hukmil ajzi kelawan hukume apes fil ghalibi ing dalam kaprae darurian kelawan mesti. Artinya ilmu-ilmu itu memang harus dipelajari. Nggih, tidak bisa otodidak. Nggih, enggak bisa moro isok dhewe niku mboten saged belajar dhewe, moro isok mboten saged. Semua itu memang harus dipelajari. Pun itu yang nomor 3 adalah ilmu napa wau furu. Pun mekaten kang saged pelaturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rizqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an ghafiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hada jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tada' fina ma'ana syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma khtim lana bil iman wa khtim lana bil islam wahtim lana bil khair wahtim lana bi husnil khatimah ala qauli la ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.